Munduri sang Rekyana Padya angundanging bangya para prajurit pendebari para Parkonang kalawan pokor tambur yang suling bepanden dalu taklir Jolodiyan pranyata kawuryan Kapiyarsa swaranipun ler ombake samudana
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran sarmati. Boten katalumpen among tamu, among sinuman, ibu-ibu pramusaji, pasukan batik sedaya kewawon ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari mara tresna Sukawati. Pangarsa dene panjenenganipun Raka Mas Bugel ingkang mijil saking tlatah Cengkareng Jakarta Barat. Kawula dengan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga agung Bapak Haji Ngadianto dalasan Ibu Siti Nurbiyanti ingkang sampun kepareng netapi darmanipun tiyang asepah hamala kramaaken putra ingkang mijil putri jih menika Diahayu apoteker Umi Wati Katur Rohmah sarjana farmasi ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Zainal Abidin ahli madya farmasi putra jalu saking Bapak Mariono dalasan Ibu Umi Kanipah saking tlatah Jepara Jawa Tengah. Mugia kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan sawanipun campur sari mara tresna Sukawati siningkuyung kadang alkalin audio sawan sumundang ugi dipun garaken langsung lumantar cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Juga tentunya didukung gensetting nganggo porai. Artak siarke gensetting Pak De Gepeng full solar. Ini ya ora apa-apa mugi-mugi purwa madya wasana nir ing sambikala. Para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, sawanipun campur sari mara tresna Sukawati siningkuyung kadang Catur Widyawati. Menika kawula tepangaken setunggal baka sawiji kadang Seniwati ingkang nyengkuyung mara tresna pinggir piyambak mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah sawanipun Diayu Ragel Saputri Bogelwati gawane kotak narati siarke kotak wah sumpah kene mau ngrasani wis apa gel buke dadak nderek mau lah iso kowe mau dirasani Pak Sukro apa kuwi apa bojomu gel mboten iki anak kula ngono kowe iki darani bojoku ala ki kabeh bojomu kabeh lah iya niki anak kula mboten bojo lah ya nek jane cocok ya Ibu itu ki umpamane awake bebojoan mesti anake apik apa? Udah dhuwur. Oh, kaya aku. Nek min karo min kan dadine plus. Terus mudeng apa ora? Awake digandeng cendhek karo cendhek dadine dhuwur. Lho aku dhuwur iki lho, sing bogel ki awakmu. awakmu. Pamane rabi karo mbah-mbah anakmu mbah mawut kowe. Padha-padha dhuwure. Bocah guyu kok bantere rame-rame. Lah ya penake sik Cahyu ya. Iya, Mas. Heeh. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Sragen Kota. Asline Magetan ning mundhut griya wonten ning Sragen. Ning jek kredit. Jek kurang 5 tahun kalah. Tuwek ra nyanyi wis ra payu. Omahe robot. Mumet. Sawanipun Diayu. Fani Ratnasari Bogelwati.
gawane tenda lho. Wah, alah. Pak Cianto ki ngersake seragame terakota gel, tendane terakota. Ya gak apa-apa Lah, ya. rombongan kok, Mas. Dikira awake gawane tenda iki. Kuwi lho jeng siang Cahayu. Siang, Mas. Lah bocah kocok. Aja etuke mesra kuwi lho. Biasane tak kene iki lho. Siang sayang kemu. Aku halus lho, Mas. Iya, aku percaya nek bar bodo kuwi lebur Fitri dosa. kabeh. Iya, Fitri. Fitri sak duit-duit entek. Song saiki. Golek neh, golek pulian. Ya, muga-muga dina iki mawur ya, Mas. Kowe iki jane statusmu dhuwur apa ngisor? Mas, Aku nganti bingung lho iki mau. bar foto kok pucet ya. Lah iya. Tanggung jawab Hengki. Mas, bar foto kok pucet. Sapa? Jenengan. Lah kene iki sehat walafiat kok pucet. Ya balik Fitri kuwi lho, Mas. Oh iya. Golek pulian. Ayo Mas, lak dalu Mas. Iya iya sabar Sri Kani dek. Heeh. Aku menyele dhewe mergo aku MC. Apa iki kok negara liya kok. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum. Telatar. Ngendi? Bandara Adi Sumarmo. Makanya rapati krungu, soalnya berbeken semangat terus. Omahe cerak parkiran. Soalnya pun Dayu, Sri Kani Gareng mati. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang Mas. Para protes kok gareng mati ngono. Nyerek-nyereke lho. Heh? Kancane bogel wati gawane bogel kok aku gawane gareng dhewe iki. Lah akhir mesti anek gareng mesti anek Sri Kandi lho. Masa? Ning ndi iki. Heh. Lah tekan Mas Adi kuwi. Kok le sio-sio men. Mulane terkenale Sri Kandi nek ning kono bodrek wati. Lah arep poso kae lho. Allah. Dipenake sik Cahayu ya. Dipateni ya. Dendrem. Sing iki do cengengesan iki. Ora iki. Iki nyambut gawe pementasan. Iki akhir duarke iki ngono kuwi lho. Heeh, kandhane kaya apa to? Apa tadi? Kok ning kene di syuting iki lho kok. Apa to jenenge iki? Kok Sinambung kadang Seniwati salajengipun gue setar permintaan iki. Apa kuwi? Permintaan sing di omah Gue setar ya apa? karo Pak Haji Payo. Juragane kain. Gue setar ya apa? Gue setari bintang tamu. Bocah iki ramate Maklum cah Boyolali. campur sari iki meh dibatalke lho. Boy lali kurane model setar kok. Primitif. Cedak bandara kok. Unlimited ngerti nih. Campur sari ranek gea batal gel. Oke. Masa? Tenan Cahayu. Lah ngono andeke mbok nyang wae. Golek dina iki rebopon. Lah ngono andeke mbok nyang wae. Dinyak Ngajak piro? 100 lho, Mbak. Dinyak piro? Ngajak 100 lho mundur. Keprun. Sokanipun Dayu. Gea Monika. Bogel mati. Kene Cahayu kene. Asik. Gendong, gendong. Gendong ngarep mburi Cahayu. Ngarep. Mas Bogel, Piye Cahayu? kok aku curiga karo Piye? sampeyan ki lho. Wong ning kene ki enten piyayine Pak Sukro kali Bu Sukro. Lah yo, Wis aman. enek Pak Haji Payo, ndipen bening balik kowe Enten Pak to. Haji Pak. Lah ngono kok andeke kajak 100 lah munawar. Nek dina iki ra tawar-tawaran. Sedino le telepon ping 50. Lah yo. Ya kok Bu nang Sukro. Kena Bu Sukro, mangke kula lagi korupsi kali Mas Bogel. Ora, tetep genep ki nggo. Kok kono ketok kira-kira piro to Mbak? Piro iki Aja kok? mirang-mirangke Pak Cianto. Pokoke boga tekane kene gel piro tak bayar. Tenan lho ya. Yo. Oh iya. 1,2 aku. Wis. Tak tenan to. Nggih, dikecake wong ayu. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Ati Prayitna mijil saking Telabumi Sukawati Sragen Asri saking pemanggungan. Mara tresna alkalin cerah foto ngaturaken wilujeng siang
Sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambing laras campur sari. Mara tresna suka pati. Sepining swasana kadang-kadang Mara Tresna badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut Pakde Gepeng. Pakde Gepeng. Spesial kagem Palembu Gati Bunur. Pak Ajiyanto Lampung bergoyang. Pak Aji Payo. Boten ngirangi Matur rasa sembah hormat. nuwun. Nggih, Cok. Nggih. Iki akhir ngurangi rasa hormat karo Pak Haji nggih. Nggih. Gandeng awake dhewe iki disowanke karo Pak Haji Yanto. Engko sak pupuh kabeh menghadap kanan maju jalan ning pelaminan kabeh. Menghadap kanan. Kanan maju kono. Kanan iki rono lho, Oh Mas. ya Ding, lurus. Lurus. Ora ngerti aturan. Oh, nepi iya. kantos pakaian. Nggih. Apa ayo? Mbak Ragil, asik ayo Mbak Eva.
Bokel di tengah. Selamat ya Mas Maten sama Mbak Cok, Maten. bablas ke gugur gunung. Ben gayang sisan. Spesial kagak Mbak Puput, Semarang bergoyang ya, Mbak. Heeh, selamat Jane menempuh lo hidup tenan kok. baru. Yuk, leboke, Cok. Spesial kagak Pak Tunggul. Tematen joget tematen. Cok, iki mumpung ning kene pamugati diaturi mbok menawi. Perintah dari Bapak, Heeh. pengantin laki-laki harus joget. Oke. Karo Lagune nyawer napa? ora? Karo nyawer ora? Mas Zainal. Lah monggo Mas ayo lagune Yana, apa? suruh joget. Lagune napa? Heeh. Ini perintah loh dari Bapak mertua. Ini loh. amanah dari mertua. Heeh. Nah, Bapak. Mbak Puput punya lagu apa? Hah? Lagu apa? Mbaknya yang minta lagu Nemen Mas yang boleh joget. anu. Hah? Kok enggak piye to ki lah. Duh, Mbok bocor. minta. Napa Bapak Nggak yang tahu, milih lagu nggak tapi tahu joget? Joget aja ya. Ya. Nak lagune napa Pak? Lagune Pak. Pak Ji, lagunya apa Pak Ji? Gubuk Asmoro. Asmoro. Heeh. Jane lagune Pak Ji. Ayo. Ya iki Pak ngersake lagu ya ora apa-apa kok 2 kali. Oh iya, ya. Diaturke, Cok. Gubuk Masuk. asmara, Cok. Dados. Ya. Ya Dek Engki, Gubuk Asmara. Dek Eva. Ayo dang digayengke mara tresno campur sarine emas bokel pimpinane Depa munggah munggah ning pucuk gunung dhuwur-dhuwur iyanget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung
Paci Payung juragane kain Wonosari bergoyang disembadani nggih Pak Cianto nggih nanggap campur sari penyanyiane jare sing tuwek gel. Cah nom-nom kabeh, kuliah kabeh niki. Sing tuwek nggur MC-ne. MC-ne takoni tuwek yo ben. Lansia ya Mas. Aku jek ponane Pak Cipayo. MC-ne kok. Lah ya Allah, pokoknya madang sik. Heeh. Siap, bar madang digayengke. Wis persaki sanyak teko iki. Catatan sajrone ati Doro Tempun din jenengan. golek es. Panase ra umum kok. Iya, ngelak terus ya Mas. Salaman sik ora, nyanyi saiki pongko. Ya, entekno Mas. Lah iya dek nyambut gayan lagi teko ngene dulure jare ponakane. Lah iya ora digayangke ditenono ora dolane persaki serempang. Nyanyi Sak terus. bolone engko ya. Nyanyi terus Oke. ngomongnya kapan Mas? Oke, catetan yo. Ini bagian jenengan lho iki. Oke. Sing nutup Pak Sukron. Catetan. Sing rapet lho Mas. Nek nutup sing rapet.
gak kaya biasane Pak Sukron. Ayo. Biasane nek campur sari kene 3 Lagune yuta apa, 4 yuta Mas? les pokoke. Mas. Oke. Catatan sakjroning ati tatan luntur kaya merak ati. Aku kowe dadi karawa mergo leren ing kubuk asmara. Wes marem. Marem Mas. Nek yang banyak ya Pak ya. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada pengendang bosok. Jajal aku. Ya ta? Iya. Tak gendak. Ubur-ubur ikan lele, ana sumur jero lele. Ubur-ubur ikan lele, sing disebur jebule. Ubur-ubur ikan sepat. Penyanyi negeri cepat. Ayo ngono kuwi. Pengendang model. Gumantung. Lagune apa, Mas? GBL budak-budak. Oh juga galak ngono, ora pareng ngono kuwi. Nah, GBL rasa aku. MC-ne mumet. MC-ne kaya celeng. Ben. Ya. Apa meneh kuwi? GWL garwane wong liya. Mau ciro-ciro. Ilang kayak jenengan ki kok ya merusak tatanan lho ya. Saya rusak rapi kan. Lah iya lambene jenengan kuwi. Ayo Dek Erik. Bersama dengan Loro Tresno Campur. Monggo Pak Gebeng. Salaman riyen. Aku ora terkali Panjer. Tereng angsuran. Aku seraginane ngentekke gending kok emang. Ning pasli kamu teko ninggalaku
Sugihane penyanyi-penyanyi kok marahi kok. Kiai mung ora kecang-kecang. Ya lebake gen tutup ayo. Ning apa sliramu teko